Nanging pancen bisa dicek yen pancen kowe bisa ngomong sapa sing dadi awas sabar umum sokumun setahun gendeng semendeng Ewan dene pucuk sing kaya kowe bisa tata jalan. Iya, najan pucuk diri sing aneh-aneh enggak pucuke kebu. Enggak iso pucuke manusa kaya dene kowe. Nanging aku iso tata jalan. Iya, kowe kok umur kowe kabeh kowe ojo nek kowe dadi aku sing dadi sing dadi nama umur ora iso apa ngono yo mergo kene wae manggolo yo joko metu kok itu pokon kapal kabupaten dan gerbang kuwi gak senti gerbang awas senti dake mah oleh kafir iya soal kafir Bupati sopo Sopali Hamzah Wali aku pengen goleki Bupati kan arah segar ganda Wali terus miliki sopo Sopali Bandar Wali sing wali orang bone nanging jenenge nyebut wali sing kudune bener iki Bandar Sugali ora Sugali Bandar ya sedulur iki saben aku ketemu so mesti dheweke mlayu di kawat nanging beda aku kowe jeneng sira ora mlayu ing jeneng malah kapura kowe gelem tetep nyang aku sapa sakjane kowe yen pancen kowe tetep kene iya yo aku iki sing jenenge Bandar Sugali Bandar Sugali Jokowi ning jenengku anakku pengiran Jancon paling ojo ae yen pancen kowe ngomong wong ojo baik ngono aku bos wis dadi sumpahkan dengan aku